warna abang tondo kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tak nggo andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara gubuk kaene pencerita wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae Kepakwati wayah wengi nganti kakak rino aja tindak ya catetan sajroning ati adatan luntur saya marak ati aku kowe dadi garwa merga leren nang gubuk asmara senadyan to ora mesra tandha mata sing tak tampa senadyan amung sepele
nggih. Pak. Pripun? Nyuwun pangapunten lho, Pak. Kowe iki sing nyuwun lagu Pak malah Pak mbok kei bokongke ya ora cetha lho asline iki. Lah aku ya ewuh lho Mas. Kono ya nonton, kene ya nonton lho Mas. Yalah, kaya nek pas neng kono-kono ngono kae yo. Bocah cedak saka ngono. Karo kuwi. Yo pikiranmu ayo. Kayak lho, kono ki terus pikirane tekan endi-endi kok urung disaponi ya ya. Urung disaponi. Berarti reget ya Jian ya. Ora apa-apa wis, yang penting sehat seger waras Pak nggih. Heeh. Mangkeloni. Prai Mas. Janjane kowe ning ngendi? Bocah nek cilik suarane ya masuk ya Mas ya. Padahal iki hawane iki adem lho. Lah, baterainya full kok Mas. Oh ngono. Hawane adem sugane gur aqua. Oh, alhamdulillah ya Mas. Iya alhamdulillah. Pemenan dikai kopi tenan. Wah, suaramu iso mencolok ngono. Halah. Pak Dik request kopi to? Ora. Kowe gelem Mas? Ya ora nolak jane Mas. Iya. Ayo. Janjane kowe nang ngendi gelagatmu Mas sajakmu cewani atiku sujaran kencan karo wanita liya
sik duwe no. Sabtu pagi taraku wis Pon bubar. Pon. Sabtu pagi